Dumugi wekdal samenika para pamirsa pantun tasih mujudaken komoditi olah tetanenipun kadang tani ing Indonesia amargi sampun dados sumber pangan ingkang utami sanadyan kadang tani kedah ngadepi wontenipun maneka warni ama kadosta peksi ingkang damel asiling produksi mandap. Pantun mujudaken setunggaling komoditi olah tetanen utami menggaipun kadang tani. Ing wekdal sameniko ugi sampun kathah jinis ing tanaman pantun ingkang gadah ciri mirunggan piyambak ingkang dados pilihanipun kadang tani. Jinis pantun impari 641 setunggaling pilihanipun kadang tani ing laladan Tirto Nirmolo Kasihan Bantul. Ing papan menika kadang tani pancen boten sesarengan anggenipun nanem pantun jalaran gumantung kalian pasudyan toyo saking pabrik gendis. Toyanipun niku nek boten tanem nggih. Okay. Ya, nek pabrik niku boten giling boten saged angsal toya raya. Ning toyanipun cekap boten anggenipun. Wah, cekap nek pabrik guling nggih cekap. Nek upami mengke nggih ngedrop saking ler Tanjung ngeten. Nggih jenisnya nggih niku wau rombongan. Ananging setunggaling bab ingkang kedah dipun adepi kadang tani inggih menika ngrebasanipun ama peksi ingkang menclok ing tanaman pantun ingkang meh panen. Milo kadang tani ing papan menika ugi lajeng damel klebet saking plastik. Ginanipun inggih menika kangge ngusah peksi ingkang menclok. Slamet Bloko bilih mawi cara menika langkung efektif ngirangi peksi ingkang menclok lan njagi bobot kualitasipun asiling panen. Piyambakipun ngandharaken, sajatosipun wonten pantun jinis tinamtu ingkang aman saking rebasaning omo peksi, ing antawisipun jinis impari 42, 32 menopo jinis supadi. Inggih pantun jinis menika, perangan gabahipun katutup dening lamen saenggo kali saking omo peksi. Hendri Saputra lan Abdul Rohim Asung Palapuran.